Iki sapa? Sampeyan kok dilokno ketok Wis tak gede. empet-empet ning kene sakjane muka aku nyanding kowe iki. Sewengi isir kowe arep rukun karo kowe. Ora iso. Masipun dunia meletus, ora mungkin aku gelem nyembah. Umume gunung meletus. Ben dunia. Masuk alam donya kiamat. Aku ora sudi kumpul karo kowe iki. Lus rungokno. Kok lus kuwi lho. Wis tak anu Miki lho. Aja Mas, aja. Kakang sabar. Iki ngono wong wedok iki yo Mbak Yuku. Alah opo. Wis entek ceritane mau wis Mikirnya apa? Mikirnya Lebih apa? kemayu-mayukno. Ora maksudmu apa kok iso ngomong ngono ning aku? Masamu ora teloro atiku mak aku adatos saka Banyuwangi ning kene. Piye? Nyapa kok iso mbok depne wanita Rainaga ning aku? Minggir. Kowe grupe sapa? Aku dina iki Melok sapa? melok kene ya. Oh melok kono berarti kowe kok gajimu. Lho, Jaluk aku. Ora apa-apa. ora apa-apa. Bengi iki aku melok kene. Terus Ning bayarane melok awakmu. iki apa enek? Kowe iki apa enek karo rumah saku? Sampai jebatan zaman kuku teh ngalam donya sampai kiamat. Hah? Ora bakal rukun katok kowe. Ya. Awakmu bela Rawe rantas Malang Surabaya Jombang Mojokerto. Utung. malang-malang Nesu, kutuk. nesu. Ya oke, didelok ya kahanane ya. Kowe lak milih sinden senti tang batang. Nang, Kowe milih Kok batang to, Kang? kulo nyeluk kulo. Kowe lak milih sinden senti kae. ane Coba. iki wonten D Amanda. Enten Pilo? D. Sisih kiler. Amanda. Wah, anu buter no sing enak. Anu roti ya. Ya kuwi to. Lepung. Oh. Mbak Sinden. Mbak Sinden. Siji sing kene Dok, nih sama AA sini. Ah, D. Monggo sing anu lho Mbak. Mbak. Delon nyeluk sinden koyo aku lho. Piye jajal? Nadanya C minor. C. Minor. Kau. Meneng olahmu. Tak bacok kok kene karo Mas aku. Udah nganggo kau ngono lho. Duduk yes karo Mas aku. Kangen suarane kangen guyune sing bisa nyandeng mung bisa nyawang riko hangsone man cantik sinden koyo ngene iki lho apik kuwi delok gedebek kuwi ngisormu kuwi Weh gak ero aku tekane teko. Gentar kene wis ngerti Pak. Sinden sing paling langsing sak Jawa Timur. Yo. Mulane aku gedebek ramen. Yo. Delon sikilmu lho isor dhuwur koyo debok delon wah koyo ngene iki delon ayu cilik langsing Sampeyan terima apa ora? Sapa iki jenenge? adik-adik mic-nya dipakai Sapa asmane Dok sapa? jenenge sapa Dok Wanda. Wanda jarene bodine gitar Australia. Kalah langsing karo. Ayo nek awakmu kan langsing. kalah langsing karo dirimu kan kaya tong ya to. Oh, apik. kortong apa kok delon to lho Iki lho, adik sinden iki ayu ngene iki lho jenenge Amandel. Kok Amandul Amanda. Dok Cahayu Wanda Di di dalam sang pundi nun sewu Kula saking Jogorogo mriki. Jogorogo mriki mawon Nggih. nun sewu mbok bilih nembang napa mawon nggih nun sewu sing paling remen jenengan Napa nggih? sing paling remen mawon maki cobi kula tinggalane riyen jenengan gerasakan Banyuwangi saged selindro Sakit. oh siap amit nun sewu ngambil selindro Mbak Wanda wae saking pundi? Nyapa sok akrab iki pilihan kene Yo lho. takone, wae saking pundi daleme? Saking Jogorogo. Jogorogo wadah. Lah niki Jogo Gerdu Mbak niki. Iya ngebruki kowe iki. Oh malah bodoh sio-sio lek karo aku. Ora yo ora. Ayo Pak Jajal Pak, ayo Pak. Ayo. Samene. Ke samane. Tang tang tang. Bocah lak polos ngene iki. Ora diomongi ya meneng sik. Lah terus Nah, tak contoni. Ngale-ngale. Kok sia-sia men to. Gerajak dan tumblak blak. Tak
raino bengi